anakku sing bagus dhewe besok pinter sekolah yen wis bisa nyambut gawe kudu melaku saben katur langgen putra Nusantara wong ayu monggo. Cep meneng anakku aja pijer nangis gawe anakku sing bagus dewe besok pinter sekolah sing tak tompo lah tomo lapo marang nusa bangsa pinter sekolah meneko anakku welaso marang ibumu didhawuhi lah iya ha alhamdulillah kemu wis diabadikan karo kanca-kanca Saiko Hadi. Heeh. Bocah enduk. Wah, jilmo. Iya no. Jos. Nggih asmane nggih sae niki artine napa Mas Ari? Gek ra roh iki Mas Ari iki engko. Etoke buka YouTube kok berani. Ngono. Arselio. Arselio. Arselio itu lelaki yang tampan. Terus Zefran akan bisa menjunjung tinggi harkat martabat orang tua. Ya ampun. Iya. Mahardika. Calon dadi pemimpin. Loh, dadi pegawai sing dhuwur. Ngono lho Lis, jeneng anak iki sing nemu pitutur. Jenenge anake Sulis ki jane ya Islamiah, De. Sapa? Tony, De. Saitoni Rojim. Wah, wedok kok Saitoni Rojim, Mbak. Duwe lanang kok ya. Lanang karo mbok endi ngawur. Jare ngomong sesuk nek anakku metu meneh tak jenenge Al sapa alkohol. Sulis e. Ya, sing penting dongane pun ijabahi karo Gusti Allah. Nggih. Ya. Nenane. Dua lolo. Mbah Kakung lho. Apa lho? Meripe dibayar. Ya mene iki yo nglilir kok. Ya. Alan-alan.
Nduk, sedela nginguk bayek karo mboke, Nduk. Lah kok nek pas mimik. Lagi mimik kok, Mbok. Ya semelu, Nduk. Ya, sembrono. Lho lek iya mimik tenan to, Dik? Ndi? Wah. Nggih. Kok kecewa iki. Alha. Kok mimik kanggo kuwi? Pinter sekolah Anggir anakku ojo pinter nangis wae aja nangis wae anakku sing lah oh iya besok pinter sing tak tomo-tomo lah oh iya lapuh marang dosa ya bangsa rama Allah malih enggal menengo ikhan welaso marang didhawuhi lah lala ha oi ha oi iya Loh, lah iya toh. Apa, Dik? wene tak jak rene iki ku padu wong loro iku Lah ngopo kok padu? media bawa kamu aku kei lho aku tak nggo pemanasan kok bengi Lah iya toh. Nek nyoteng ki ya sak gelungane mosok gur moto kok Nggak medhot media kok bawa ngarep kok nggo apa mosok sak ah layar kene genah aku kok dikirimi lho ra kirim tak Bu. jotos iku mosok sak layar bokong tok iki piye ngono lho. Ah, oh aku mudeng Nduk ngopo? engko mulih to dinggo pemanasan Terus? nah mudeng Terus aku panas lek iki engko terbakar iki. iya iki ku paling ya urung bar jago ngurung ngono sok mulih Terus ratahan kok jenengan ajeng nyoteng mboten, Kong. Oh, ora. Nggih. Aduh. Yang kakung Nduk Nggih. melu ndongake sing duwe gawe karo bayeke. Nggih. Muga-muga diparingi nggih pikantuk nugroho ingkang agung nggih, Kung. Dongane napa Kung kangge bayek, Kung? Amin. Kakung nggih diparingi sehat bakal paras nggih, Kung nggih. Awet tutuk anggenipun memang anak putu nggih, Kung nggih. Heeh. Aja to remet to, Dik. Apa? Karo mbok ngene-ngene. Ora lho. kok. Semangat. Ngoten. Nggih. Lho. Nggih, wis muga-muga awake dhewe sik ben ya iso tutuk nganti tuwa yo Nduk ya. Amin. Ya, Dik, tenan, Dik. Amin, Dik. Ya, rada Apa, maju. Pak? Enten apa? Ya ampun, alah Oh. repot-repot lho.
Ki mang dudut. Oh nggih mawar biru. Tumete sing ngoten niku. Oh, niki ramane jenengan. Berarti canggah. Mbah Buyut. Oh, Mbah Buyut. Masya Allah, nggih. Arakam. Oh nggih, salim kok salim nggih. Ya sapa sampun 100 pinten? Kirang langkung 100. Niki nek 90 angsal mboten niki. Tak kepruk bareng. Kuwi ya semane. Wah, ye. Atur nuwun, Pak. Genepi no, Pak. Lah, ye. Kapusan. Maksudnya ki 90 ki umure ora kok sawerane kok. Yang sudah masuk tidak boleh dikembalikan. Sehat, gas. Atur nuwun salim. Nggih. Halo, ora malah kon ngambung sekno iki. Provokator iki tenan nggih. Niki mengke lagune Mawar Biru. Mawar Biru mengke kathaken iki nggih. Sekitar ya Pak. Tenggarian kok. Maramena tiku. Hoi. Tak sawang sangka kaduan sing munyawang aku ketok mancing amarahku. Ora kaya mengkono, Kakang. Malang krikmu aja ngono. Malang krik kok ngene ayo. Lah kok Lah nek aku pindah kene piye? ben gila. Oh ngono to. Pak iki sithik ning rada Engko nek seret lho iki tenan. ora, kaya nek diomeni tenan malah keracunan kene ya cilaka. Kok kasus lho Pak tak ombeni kok. Lah iya. Mlebu radar Wong kucinge Solo. diomeni iki langsung sek kok diomeni wong lho. Elek banget iki. Aku tak takon. Wali matur akikah ki ndongake sing katemben lair iki ta. Nggih, leres. Iki umpama kanggo siramu. Dik. Kowe anakmu pinter apa pilih anakmu sugih? Kula nggih pilih yo duwe anak sing pinter no, Dik. Aku pilih sugih. Lho kok ngono? Ya pinter no. Pilih sugih. Pinter no. Pinter zaman saiki akeh sing wong minteri wong. Masa? Iya. Ya ra? Yo. Contone Contone piye? sing do mangan duit negara kayak wong goblok apa wong pinter? Kayak wong pinter li, Dik. Lah, kuwi rombonganmu. Iki wong sugih. Nek sugih ora pinter piye? Sugih ora pinter ora dadi masalah. Ora nyambet gawe sugih kok, Nduk. Iya ya. Ayo ora. Nyang ngendi karek nginang ngene wae ya ora. Ayo, mau tak dalan-dalan. Oh, marahi. Kaya mae ngono ki. Berarti bocah ki mambengi ijen bocah. Nek mau iki Dik iki bengi ya. Mangga. Ada tenunge bapakmu. Mas. Gayai Loh. kewajiban. Hoi! Hoi! Wah! Luhur. Yen wis rampung. Hoi! Hoi! Woi! Putus deh. Waduh. Kang Mas. Allah. Aduh. Waduh. Tumindak murah kenek aku paturadan. Kowe tak tinggal nyambut gawe malah ngopo karo lurahe? Ora kaya mengkono Kang Mas, iki salah paham. Pak Lurah wau ki menake tabung gas. Apa ya percaya tabung gas iki? Lah menake aku lak njaluk tulung. Pak Lurah sikile grek-geluk ngene kok, Mas. Tenang. Derok. Sibu tidak ada, enggak ada video yang lain ya. Ada video Aman. iki lho streaming maksudku. Oh iya, Dek.
Mas, sing pas ngene mau dihapus ya Mas. Mesakne loro ae Mas, ya.